aku sange limbuk saka Rembang Jawa Tengah Kasubadan sowan ana ngarsane para warga ageng ing Desa Tranjang Kecamatan Siman Kabupaten Ponorogo Jawa Timur. Iya. Munjulke rasa syukur ya, Pak. Iso sowan rene. Iki ujug kabule apa? Ujug kabule para warga ageng ing Desa Tranjang kene ngadani adicara halal bihalal kuwi nyatane ya isih sasi Syawal. Oh, ngono. Isih swasana bodho. Hari raya. Iya, Kula aneh ora mokal kabeh para warga ajeng sak Desa Tranjang padha nglumpuk dadi siji ngadani tasyakuran nunjukke rasa syukur ana ngarsane Gusti Allah taala ing dene kabeh warga ajeng Tranjang iso silaturahmi saling maaf memaafkan. ngono ya, Pak. Muga matur nuwun panjang kunjunge kadang-kadang PPAP wi apa? paguyuban pedagang ayam potong kang makan ana Jakarta. Ngono. Pembinane Bapak Haji Fakir, penasihate Bapak Jayanto. Iya. Ora lali matur nuwun dhumateng panjenenganipun Mbah Iki, Mbah Kades, Mbah Lurah. Sembah nuwun Bapak Suyatno, dalah sedaya perangkatipun, sedaya RT RW lan sedaya warga masyarakat ageng Desa Tranjang mriki. Ngono. Melu ndedonga melu memuji ya, Nduk. Muga-muga sak pungkuri awake dhewe saka kene kabeh para warga ageng Tranjang becik sing mapan ana Desa Tranjang kene, becik sing do merantau ning Pulau Gadung Jakarta kono padha manggih karayon slamet wilujeng bagas taras. Gampang gone golek sandang pangan kinayoman dening Gusti Allah taala. Amin Allahumma Amin. ketok le buyung ketok le rukun warga Tranjang kene becik sing lenggah ana kene apa dene kang lenggah ana perantauan Jakarta Pulau Gadung kono. Ngono ya, Pak. Etos kerja yang tinggi mapan ana Jakarta kono ya kuwi pedagang ayam potong. Pedagang ayam potong. Sukses nek arep guru arep ngaji perkara ayam potong nyang Tranjang kene. Iya. Muga-muga kabeh para kadang-kadang pedagang ayam potong yang mapan ana Pulau Gadung lan sekitare Jakarta kono padha manggih kawilujengan, manggih kabagas warasan, gampang golek sandang pangan Kinayoman dening Allah taala. Amin Allahumma amin. Melu bunga beniki papan Buwira ana lapangan jembar sing rapuh dasare pirang-pirang. Yen Ponorogo mesti ngene. Pendak-pendak ana wayang sing rapuh biyuh luar biasa. Matur nuwun sedaya para kadang-kadang kepala desa ingkang sampun kepareng rapuh. Matur nuwun Di Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Sore mau penjemput Bapak Bupati wis paring dawuh ya no. Iya sembah nuwun kabeh padha nyepuyung mekase warga Desa Tranjang. Amin. Gawake gamelan komplit saka omah no. Saka Rembang. Gamelan wayang son iki panitia nyepake panggung sing Buwira. Jembar. Presindene ana pira? Ana Jiro 4 Mo 6 7 8 bintang tamune bertebaran malam hari ini. Ana sapa wae? Ana Mbak Elisa saka Ngayuk Jakarta, uga ana Mas Jo Klitik lawan Jo Kluthuk. Oh iya. Presindene Wah. Ana sing cilik, ana sing gedhi, ana sing kuru, ana sing nemu. iya. Umpamane beda-beda. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka Tak sayang. iya, tak kira tak kampleng. Ora, tak sayang, Pak. Pinggir dhewe iki, sing ngene iki Mbak Melangi saka Rembang. Terus jejere Mbak Lilang saka Rembang. Jejere Mbak Indri saking Tuban. Mbak Ida Lala saking Solo, Mbak Yosi saking Blitar, Mbak Imar Rembang, Mbak Eni Blora. Pinggir dhewe Nah, cewek gaul Ponorogo. sapa? Mbak Utari. Yo. Suwe ora ketemu. Sakpoke dadi pegawai bank angel cekok-cekokane. Mula Utari tak jak bengi lak kena kanca-kanca cakrane ngerak arep do utang.
Muga-muga kabeh sing padha rawuh, kabeh sing padha mirsani bengi iki pinaringan slamet wilujeng kalih sing rubeda, ora ana alangan sawijaba, kabeh temu berkah ya nok. Amin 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 amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sembah nuwun para kadang-kadang padha nglumpuk kabeh becik kadang-kadang kepala desa kanca-kanca seniman-senimati padha nglumpuk padha rawuh sembah nuwun dan nanjake bintang tamune sadurunge Mbak Elisa iki Dwojo sih ya Dwojo Mas Jo Pitik karo Jo Krutuk men munggah panggung lah ya kaya apa coba diiringi perahu layar ini Mas Jo ini yuk